Matang dek. Pakai matang dek. Bokso. Hei. Sudah di warak lele. Sudah di warak lele. Bagaimana? Aku masih main pasar aku kan. Pasar bos. Ayo lah. Masuk. Kali kita. Kali kita. Kali kita. Kali kita. Kali kita. Botok. Botok utara. Kali kita. Kali kita. Kali kita. Kali kita. Kali kita. Katen motor kok kene, kene kuwi piye? Lha. Iya, Bo. Ya, sah. Mati sis. Keramik. Ini buat carport. Buat apa? Carport. Apa iki? Parkiran mobil. Oh, iya. Jenenge carport mbah kowe lali aku. Ya ora ya. Ya tak bener lah. Iki sing sing tukang anu sopir kono kae. Buat karpor. Kan iki kram. Ndi ren kan? Ora kok. Mana? Nanya apa? Iki cek aku iki. Nah, kira mikir nyawa. Ya. Ngelesnya anakku terus dalam gereja. Dan tidak mulai dingin mulai seberapa mau? Ngomong apa? Dingin yang mana? Aku dingin selalu kerja. Dah ya mulai seberapa? Makin. Nah, ya tahu sucinya kurang melu. Yang melu gak istilah yang gereja. Kulit uang akeh aku. Ngecek ke dalam. Neng gedung. Iya. Agak gedung. Nabi. Gedung RT apa gedung anu? Gedung RT. Ya ora iso sing ngono. Iki panti kayaknya. Panti mau nang, terus telepon jam 12 mau dulure nintal. Heeh. Pak sih ning anu. Mau ya nang. Eh? Bapak panti ndek? Eh, ngomong apa lah. Ya yo su panti sore ning awan. Setengah hari guys. Jauh di belakang dulu. Setengah hari? Ini ngerapet dok berarti. Pas koyo. Ya, sudah seperti hampir finish. Pembangunannya mulai di carport. Ya. Wah, tukangnya wedang ya. Tukangnya wedang. Gak ada. Enak tuh kek. Gak ada. Aku kok ngubi wedang ya? Ibunya habis. Aku utang Mbak Ti. Eh? Nanti wedang kan? Anu, masak masih anjur. Wah. Merah masih anjur? Ya. Ya jelek lo. Eh, masaknya gak masak seki. Ah, layak lo ganti, Mbak. Eh, sekolah ya. Eh? Dandang lho, takro ini keroan dandang kayak. Iya. Oh itu layar gak nyampleng, diganti bubuk. Iya, ya begitulah. Bubuk diganti. Aku pahit kayak, pahit jolok-jolok sih. Pahit sih, keroan dandang kali. Ya, kira-kira ini manis ya. Kok yang jolok, kuatai. Guru ah. Ada hutan. Diakrek hutan jare. Apa tangan lu? Kan gua balong nopi lo. Apa lo? Pengo. Salah ya. Oh, jangan asem. Sokre. Sokre. Jangan kelek itu kayak mau. Jangan asem jadi semu. Mata lu bentar kelek kok. Jangan asem kuwi kecut. Kecut kuwi asale saka. Lah, kan sinyal. Ya tenang kayak irung. Lah kayak ini toh, enak. Aku request. Ini didam nggih. Heh. Didam nggih. Meteng apa, Tra? Ya terang. Ana apa? Lah kadang ha he ha. Kan anu. Coba polisi. Sudah jamin tak neng tawa mangu.
Ya aku ya santai arti mobil aku. Gajal tak kok gak percaya nang aku. Iki apa? Iki apa ya, Jal? Daging. Daging apa? Daging rusak. Daging ati. Oh, cek nganu wae. Posyandu masa saya kira. Besok hari kengat ya. Kalau kau ciri masakan bergisi, kau ini masakan ketan sebenarnya. Kau yang kau stunting. Lah rawon yang kena kan kau pirang-pirang sangat, kengat-kengat teh di pangan deh. Enak. Lah enak aku wil aku piye kau. Enak loh kau ini. Enak rawon ketan tau kau. Kau tak, kau sebenarnya pernah tahu ya ni titik wedding. Gendut barang gitu. Gendut barang tak tahu lah. Gitu ya. Ini lo jaluk kopi barang gitu. Ngetek-ngetek. Dulu kayak gitu. Gini su... Coba kayak, surat tau. Apa yang mustak benak nih no, coba protes ya. Apa yang ngelak-ngelak ya woy. Yang ngono woy. Apa ya kopi. Bayar berapa? Orangnya punya apa? Terus? Muat kan perangkat lunaknya sih rewel. Apa toko iPhone 15 tak stop kah? Lu apa toko? Duit selama juta lu liatnya udah kena tuh kayak? Nah, selama juta? Hmm. Tuan kami makan nak yuk. Iya deh, tuan kami makan. Jajar. Tenang. Ya cokan iPhone 15 kok. Mau masuk konten jadi kok mau kami mantan. Tapi ya. Lalu kau kerja ya po? Mungkin balik jadi duit deh. Oh iya, mau nono tapi ya nopo ya. Tapi apa? Kau mau saat buat untuk lanangan ya? Ya. Perokai kau nojo. Kau nanti lanang. Eh, gulung sama ini duit? Oh cuma nggak sendok lah. Eh. Tak sendok ya. Tapi kan aku gak munafik nak seneng lanang. Ya piye apa nek sing munafik gak seneng lanang? Enek. Sopo? Sak omah kuwi. Wah, jangkrik. Jadi adik kakak ngakune. Masa? Toleng. Nyang-nyangan. Coba kok dihujat nek. Dihujat nek Aldivo kali. Jangkrik. Esak nek aku Aldivo dihujat ya. Gak apa-apa. Tapi wong wis saiki semare tabel. Tegar. Kan lu. Kayak sakrae dhewe yo antrae. Senang ngurus urusan. Kenapa gua ya? Gua banyak jadi ujuk. Nah, jangan lagi nak tangan gendut, tangan gendut soalnya kyo gulek ngono lah. Urung ya, ini aku. Pecil. Ngawur ya, kowe. Kau siapa? Kini kau es. Kau siapa? Wei, dengin sampai lalu sebab bujunya kau. Oh, dia tahu. Kau baru luar teko mahal teko ni sore tenan lo. Kamu sih peralatan kok nama dia terakhir. Bermakrif tuh. Stunting masak apa toh kayak? Masak ya kamu apa tuh puding awan. Iya, sayur-sayuran. Awan daging masakmu daging. Bener apa apa? Sayuran pisan. Yo iya. Daging masakan. Terus sing tiba sih bocah lemu pisan. Iya. Padahal aku enak padahal aku jajan. Oh jajan lah urung kok. Padahal lu kayak lu jajan. Tepan surata padahal kayak. Dipangan ngokak lagi. Oh enak mas. Kenyil-kenyil.
dimasak iki curahmu tok iki. Dimasak kuwi kok kayak jam 3 teko omah lho kok. Lah iya, nang Kesel, kesel. Jangan tuh tekomah kok, sumpah. Jangan tuh tekomah kayak aku. Enggak, di luar prediksi kayak. Ayo. Di luar prediksi. Jangan tuh tekomah ya. Ngomong kak, aku belum giling loh, kalau bakal di sana, ayo. Aku lho, ingin banget di jalan-jalan. Mentak, kok. Enggak, ya. Kolesterol itu. Bekecot aja, ya. Wah, harus dasar miskin kan mang bekecot. Lata iku. Enak bekecot iki sing magetan yo. Yuk, ganggure kok tek. Wis gedut iki. Jangkrik e aku lagi rene lho, kok urung mangan aku. Wake lho, Dik. Napa neneng? Anggure tak wae wong-wong. Oh, ngomong kok. Oh, pintu gisi. Yo, perbaikan. Mbak Oh, Bam. Pestine Mbak Am deh. Tapi kok mangan sih tok-tok, beri geber-geber. Pestine Mbak Am yo kudu di besti. Kaya wong-wong kaya besti masane. Apa wae kira di besti? Besti rasan-rasan. Besti terus entuk panangan sih tok dipangan wong oke. Yo enak iki. Iya. Gang ki mangan kabeh. Gang opo? Gang nganu apa jenenge? Rambutan. Oh, ngombi iki. Ngombi bareng lho. Tandur terus dikombi ngene lho. Jengking ngono pasan. Makane wong yo senengane ngalok-alok. Iku tularan lho. Wong senengane ngalok. Ora melok-melok. Kok nek sing senengane ngelokne barang elek kuwi mesti tularan. Lah, kandani. Pokoke barang sing ala kuwi yo ngono kuwi. Gampang tularan. Nek awake dhewe ngelokne wong sugih. Lah, angel. Angel kabeh. Kok kadang sugih-sugih. Nek ngelokne wong barang elek gampang nular. Nek gak pernah jajalan aku ngelokne barang komen barang. Ora tak ngelokne. Gak ngelokne delep ni ae. Duit yo tak sisihkan yo nya. Aku biyen tenan dilokne. Mane nelongsong. Biasa. Iki biasa. Antara kae. Kae ngono. Ya terus nek dilokne lanang lho nesu ora, wong wedok. Kok. Pedieng kanthi gumun lho. Ana. Ning Indonesia ki ngono ya. Nganu, mosok nek ana wong wedok ya dilokne wedok. Ngono, nek ana wong lanang dilokne lanang ngono. Ya beda kalau luar negeri Mbak Wedi. Nek luar negeri itu masa bodoh. Texas. Kene. Texas. Kene mbok sampe utange piro? Nyaure opo? Roh kabeh. Tanggolan sampe kidul rada ngene. Oke, mekare piro kae? Nah. Mekare karo bayar. Nah. Kok kok nyapo? Iki yang harus dibayari. Senenan, senenan, senenan. Oh, ini tidak apa ni? Apa? Nanti ni ngomong itu. Nanti sampai maghrib loh, kawan. Jadi tidak wek tularan lah. Saya tuang intan gedut. Tuang intan gedut. Ya, kalau bahan, cinta ni kalau bahan sampai apa-apa. Sampai bengi-bengi barang. Oh, delik ya, nek lu ngono mbah tuwa yo delik sampean. Dik parani. Dibelek ning semak-semak ta. Bek dibuka lah, kan ngene. Karo petugas e. Nyapo mbah turut kene. Ya kok duwe lho le terus piye ne. Wis kadang inget wong ngono yo ngesakne asline. Endul leku. Mo aku wogi nemen aku panas iki lho. Aku seneng kok yo. Pengen blenyek. Pemuda kuwi enak. Kayak kopimu, nih kono. Gak sih kau sih kopimu. Kau cut duit aku.